Loh, Kang, kue wasuane gak gawa ming ndi? Nu mage ke tak wasui. Mumpung panas mage tak wasui le. Dene ka ana wasuan reget gawa ming masjid sih. Kayak usah turut kono kok dome uang. Wong ming masjid gak gawa wasuan akeh kaya ngono. Hila dene masjid-masjid ka ana kolam renange. Hi, kolam renange nu amba kue. Halo Kakang Bokayu. Masjid sapa jal sing metu kolam renange kaya ngono. Sak ngejeke urip nyong be ake bewero. Ka ora gelajal. Maneh kek bonyone pol aring beninge. Maneh nu pancurane ting gembrujuk kaya ngono. Nah, kie tak ceritani. Nyong ke gak mrene mancen niat gak masui karo bojone. Masui sak isine sentong sing wingi kuyuan tikus. Ya kue pancen tikus ora pantongan. Paling tinggal sedhe lambe malah wis gawe susu. Maneh ki nu asli segurunge tak tinggalke kue kabeh wis resik. Jenenge tikus. Wong sing senengane ngrusak berarti kayak tikus. Astagfirullahaladzim. Ngene ujian ya dhewek kudu sabar. Nah, Kang yu, ke ladene aring masui gawa ming masjid. Langgere ora dome. Meneh kak masjid-masjid dene ana kolam renang kaya ngono. Njur kuwe sing masui banyune ditobok-obok kaya ngono. Kang yu kene tak wene ngerti. Salah sijine keberuntungan urip nang Talonombo. Dheweke duwe kekayaan banyu sing melimpah. Dheweke duwe tuk kali mbulu sing banyune ke dilek-ilekna mengkon kali-kali umum. Salah sijine ya mengkene ming masjid ki. Wonganan banyune ke mancen akeh banget. Maneh lik nu mili terus ya. Dadine ya sing jenenge banyu ya teng glontor kaya ngene. Nah, kali masjid ki ke mancen wis biasa didinggo karo masyarakat Talonombo. Ya ora mugo nggo sesuci tok. Nang kene biasa pada nggo adus. Njur nggo masui karpet, masui kemul, nggo masui barang sing gede-gede wong papane ambaya. Ya karo nggo masui klambi barang. Jan masui nang kene ki mancen pol aring marmi. Leuh kayahan nyong cah cilik ngono wis ciblon emberi. Yakin delengna banyu bening kaya ngono. Apa mending wayahe lagi panas kaya kene. Kaya njur pengen kelangi ya. Ning ya sing bener. Senajan iki papan dibuka nggo umum. Sing ya dihimbau. Sing nganggo papan kene ya ndang ngerti aturan ya. Apa mending papane nang masjid kaya ngene. Ya aring ngapa-ngapa ya karo sing sopan. Nah, kiye genahan sing tak wasuhke bed cover. Yang ora sanggup memikul beban ke dhewe kan. Gelem ora gelem ya bojone kudu milu bantu kan. Meneh linu ngenes banget nyongke hurung duwe mesin cuci ya. Njur dongeke mancen gapen tak laundry. Ding beruh kepriki kak rasane duwite maneh nyong dheweke mancen pol aring penasaran karo kali masjid kiye. Ya akhirnya nyong masui nang kene. Surupe rika-rika padan juk ngerti sih nang Wonosobo ke ana masjid sing metu kolam renange. Ya nyong sebagai pendatang ming Talonombo ya ora gak gela dhewe kan ka. Bukan rika-rika pada gak milu gela ya kene tak jedek nasi. Nah, kue mau aring masui wis rampung alhamdulillah. Aja kelalen ya reget-regetane ki ndang dikumbah. Njur padane ana sampah ya dibuang pada tempatnya. Berhubung ki abot sing bagian sunggi menyunggi ya bojone nyong ya. Bilang baik kak nu papane cepak ya Kang. Nah, ki mumpung lagi panas njur kapan tak dipeni nyong tak pareng.